Oh, Pradita. Monggo. Say. Cegati Mas Joko. Lho padha Jokone. Hah? Joko A Joko B. Sumangga tasih sederek kalian Dewi Sekartaji ya Intang Rara Tompe. Jenenge ya kuwi aja kok. Kok iso. Aja tekok sing lara apane. Lah apa nih? Halo Mbak Dian. Halo. Aku lalang. Tampilkan nak kamu itu Joko. Halo. Nah, yang ngono deh. Nah, suaranya ya sing lanang no. Aja wedok. Nggih, Pak. Nek go TV sak metu kae. Hei, nama aku adalah Squid macam mereka kalau Iki lah si anu. Heeh. Piye to malah SpongeBob? Aku tidak suka dengan apa yang kamu katakan. Ki Squidward. Nah, Squidward, semuanya Piye adalah iki? milikmu. Nyanyi. Kita nyanyi masa senam aerobik lah. ya wis. Anu baik. enakno apa jenenge? Apa duet kita Atresna duet. Sejati. Oke. Ya. Lagi. Kita lanang itu diangel dhewe. Lagi Ora lah, karo kowe lah. Karo Mbak Dian. Ya, sama Mas Joko nak awan. Iya, iya Dek Dian. Aku biasanya mbok sur nyari ora mbok Terus sur. asun apa piye? Ngene iki ra oleh. Kowe kok nek karo aku ra ngono tok genit men karo kene kowe. Mbok karo aku ngesun ngono lho. Kene iki soal maling yo nganggo gelungan tak aku wani. Tiwas Pak kene yo siap karo ngesun. Pak On. Pengen tak Nggih, sun to Mas Mas? Joko. Pengen tak sun. Nganggo gelungan. Asik. Heeh, kok mami mbosek. Ada duet mau di hari ini bersama dengan Mbak Joko. Juga Mas. Dian. Dek Dian. Iya. Mas Joko. Ya. Tresno disekseni lintang-lintang ing tengahing wengi hati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ing wayah wengi nambahi kekesing hati iki bepujan atine ngendi wong ayu Asik. sing tak anti-anti Ya. Goyang. Dian Goyang Mas Joko. dong Jazz. Oh, oh, oh,
hidup baru Dek Tuti dan Dek Ferry. Semoga sakinah mawaddah warahmah. PSM Pandawa Multimedia. Mas Joko, goyang ceweknya gimana? Goyang, goyang, ijo. Ah. Seni Tak soko alan lintang Yuk, ah. ing tengah Squash. wengi hati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ning Wow. wayah Oh. wengi Ah. nambahi Bota, bota, bota. kesing Ya. hati iki lepu jan atine ngendi duh wong ayu sing tak anti-anti. Sikat ya. Wong bagus aku teko gendong tresno nambahi hati Ya, ya, ya. bisa ketemu Trisno suci Manggiyo Rahayu Tresno suci manggiyo rahayu. Iya. Selesai. Sudah, terima Terima kasih. kasih Mbak Terima Dian. Kami ucapkan selamat menempuh hidup baru.